bimbang namanya ayo goyang kiri goyang kanan okle okle oke wanti budaya tok tok langsung jumengglung seru imbal imbalan langsung jumengglung manekar mangungkung kumandang ngebak isa jroning praktisan tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung jopang gulung wandi budaya langsung jumengglung seru imbal imbalan swarane langsung manekar mangungkung kumandang ngebak isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung suara tungkir ngumandang terus angitir sesanggaan sautan iramane dasar padang bulan podo lelungguan trokonco gembira nyoto kasengsem atine iki kanca lagune jaranan Jawa ngiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning
negeri melestari ngrembaka amikunani yuk ya Wandi budaya rada rene aja ngadewae toleh samar disawang kancane aja dipikir sing lagi minder aloe wong ora nampak yo maca lelamatan nasian kanggo sembangan nuli kapikato sing padha celok jumbono rasamu sing padha dulu ya maca lelakone nang semake ojo ngadoh wae toleh samar kancane pikir sing lagi naksir aloe awang ora tampak yo maca lelamatan nasian kanggo sembangan kapikato sing padha
Awas awas Bajole. Iki jarane kok padha terengginas iki jamune apa man. Niki jamune sehat lelaki man. Menika lagu Suminah kula kintunaken kagem bapak kula Bapak Kamto Bulusari matur nuwun Pak rawuhipun. Okle okle aku tak lungguh dek ning kene wae sinambi nyawang bakule wedang kopine jenengmu sapa aku pesen sacangkir wae gawanen mrene aku pengen nyanding kowe monggo monggo mas tak ladeni pilih sing anget panas apa sing legi yen sampeyan ya mas ya tak jenengku Suminah jenengku nanging Dek Suminah seliramu pancene ayu Dek Suminah jogawe bingung atiku mas mas ya mas sampean mbok jagodo paraisan aku iki kaya desa desa lan kutha dek ya padha wae wong sing penting ya dek ya nyatane atine bakul kopi sing wis akeh pelanggane Suminah cah ayu pengen nyanding sak lawase
Sebuah atraksi harimau menaiki kuda. Ayo, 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 ayo. Awas, awas, awas. Wah. Awas, ngati-ngati longger. Ya ngono, ya ngono, ya ngono. Ayo ngono. Wade budaya. Yo, yo. Piye kowe kok langsung ambruk ngono kuwi mengi piye lho kuwi? Panggone dipilih sing rada garing. Kabeh yo teles lho, Mas. Mas, madhep rene lho, Mas. Rene lho, film iki. Loh, berdua toh, Pak? Yus pasang-pasangan. Pasang-pasangan. Aku pasangan iki mergo klambine Padha. Sampeyan padha karo ndi? Dah lah, Klambine iki lho sing padha karo sing ndi? kostume iki warnane padha. Walah, bojomu kuwi to saiki. Iki sing kaya biasane dadi macan kuwi to. Iki masih nyeket sapa pegel aku. Tipu acake ketok tuwek Mbah Gogong. Lah yo kan aku karo iki dadi. Saman karo ndi? Karo iki to berarti. Loh, maksudnya sing nang kene iki lho perangan-perangan, Pak. Peranganmu karo sapa hari iki? Anu ngene lho, etok-etok iki adewe iki kan prajurit berkuda. Mari ngono perang. Des. Des. Mari ngono ambruk des, hantune masuk lep terus mripate mlilik. Ah, ngene. Oh, Pak. Des terus. Lah wong kencing manis malah. Malah ndungakne kencing manis iki. Tapi pasanganku saiki ndak kereng kok. Wis rada dadi macan kok. Anu ndak Lucu lah kuwi. Iki masih nyeket sapa? Pegel aku. Kok biasane dadi macan lho ya ta. Pak ngene lho, Pak. Iki mang sementara ganti. Macane terisolir ya to. Awakmu dadi kuda. Ngono ya, Pak ya. Iki wayahe dadi saiki. Aku ndak kereng. Harimaune sing kereng ngono Wis kene, lho. sing kuwi sing dadi sing kuwi sik. Mari ngono sampean, ngono ya. Dicontoni dhisik. Ayo ya, Pak, ayo Pak, dadi Pak. Ayo berangan, Mas. Berangkat. Yo. Yo.
cek. Maksudnya ngendi? Nyapa? Ngendi? Iki lho Pak, kaya iki lho Pak. Perang des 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 ya toh. Candak tali gocine teng Teng. teng teng ngono. Tenceng le. Motone malek. Sik tak deloke motone malek apa ora? Lah motone malah picek kok, Pak. Lah, Ora malek malah picek kok. kuwi ora ning ngono lho kuwi iki. Iki ora iki nyatuk ngene iki lek kemasukan dan. Ah. Iya, Mripate wis putih, Iya mripate Pak yo. putih. Karo gandengan dhewe-dhewe. Ki mung marahi hantune Iki wis pakai disisihne sik, disisihne sik iki. Hah? Disisihne kono. Ora usah ben kene engko lek nyisih dhewe. Kono. Oh, ayo Pak, ayo Pak, ayo Pak. Jadi jak momongan kena iki. Yo. Piye iki? Yo. Nah, ini perangan. Sabut-sabutan. Nah, sabut. Nah. Gantian, gantian. Pasti rai. Sik Mas, sik Mas, sik Mas. Sik. Yo. Apa kok malah mlayu ki awakmu ki? Iki yo aja koyo ngono kuwi. Sengaja model. Ora apa-apa lho kuwi mung etok-etok Eh. Mas kuwi lek mencet etok-etok kuwi. Omongi. Aku ora tau-tau ning ngene iki. Wis sing nyeket sapa iki pegel aku. Sumpah pegel aku sing nyeket sapa iki. Perangan iki kowe wayah pecut-pecutan, pecut tenanan. Aku yo loro kabeh no. Etok-etok Eh. pecut tapi kena sandi. Lah ki mongke. Nah, ngono. Tak omongi. Aku ndak tau-tau ning ngene iki. Lah yo belajar ben iso tampil beda ngono lho. Ya. Anu balane pecutane peh luar tak walet arep. Aja dikenekne ya. Aja dikenekne pas iki mustika ya. Heeh. Yo mustika. Lah. Iki piye to iki? Gantian. Yo. Iki lek perangan wis. Wis puas. Iso ndadi aku. Urung Dadi ki ndang adan. Aku ndak iso dadi. Lah tak wae demitku sungkan. Aku biasanya macan kereng ikut jaran Jawa. Di Pak si macan sapa yang pegel aku. Ndadi ayo. Ade ndadi. Wong dadi yo semayanan ki lho. Ngene lho, Mbah, adewe iki lek dalam memerankan sesuatu ki sembarang kudu iso dadi, ngono lho. Mbah. Ah. Ndak iso demitku sungkan. Iki kok enek dembet sungkan iki. Mare tukune ngenyang paling tukune. Lek jane lek mau golek apa ning Shopee wae piye kok sungkan. Ngene lho, Mbah. Paling carane ndak ngene. Lah piye? Memakai cara yang berbeda. Ayo Mas, jajal tapuy Mas. Oh, carane ngene iki. Ah. Oh. Manuto. Dodok. Ah. Piye? Iya, aku piye iki? Adu marep. Ah, ngadu marep untuk kereng, wajah kereng. Terus piye? Ah, manuto to. Ah, sing tenanan. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Indomaret, Alfamaret, Alfamidi. Lah yo tak golekne duit tondo Maret barang iki. Aku lagi gede-gede kenan sampai keluar kecuil. Iya yo penting yo sik.
Ben iso dadi meneng. Bismillah. Allahumma barik lana fima rojak wakina. Kuwi iki donga apa to Pak Amit? Lah kuwi doa makan ngono. Ya engko medun rono kae lho piringe wis ditata ning kono kae lho. Oke madan. Iki bener dadi. Oh pinten dadi. Oh, ayo Mas. Ayo Mas, tak dadut. Hadir. Sik Bil. Iki ketoke kliru sing mlebu iki, Mang. Saya toke mang lek mun jupuk ning ngendi demite iki, Mang. Lah aku pokok arahku rono ngono lho, Pak. Yo rono genah ngujang. Lah kuwi. Aku sosok gawe. Gawe sumpah pegang. Aku kampung jit. Saman ki sik kemasukan hantu ki lho. Saya tahu iki ceritane iki sik dadi. Aja koyo ngono. Mbah, sik Mbah. Anu, nyun sewu Mbah. Saman medal nggih. Medal. Saman metu. Anu, Oh demi to gagap ki lho. Ya ora ngono. sama nulu tembak kowe, Mbak. Iki Piye? Adep rono to demi. iki ora tak mlebu kan metu nah. Iki ora tak mlebu kan metu nah. Sik, sampean metu ya, Mbah. Ngesakne bocah iki, Mbah. Iki meng kliru sampean uduk kene, kudune ora nang kene, ning nggon liyane ya. Metu ya. Wes. Mari to, Pak. Iki bro iki. Mari to. Iki bro iki. Iki bro. Loro. Ya heeh. Gawe. Apa yo elek demit motor duwitan iki. Lek mung blesokne jeruman. Wes ora usah metu tekan sok ben. Iki ora kudu tak jeblo. Anu. Iki golek wis bar tak golek lek ndak temu. Dadi kudu rezekiku. Ngene lho, sampean iki dadi ben koyo kanca-kanca liyane, ngono lho ben ketok kereng. Pasanganku iki kowe. Aku ki wis dadi. Heeh. Ya wis dadi omong. Dadi. Oh, kala. Tak leboni nek pinggo 20. Koyo emang lho, koyo emang. Ayo. Sing mburi kae lho, kalau. Mburi kok. Mburi, mbak kok. Mburi. Kala sing mburi kae lho, kalau. Menika YouTube namine Gogon Channel. Sak lintune YouTuber menika nggih nglayani komedi kethek. Dados ingkang badhe ngesaken monggo. Dilebokne tenan kok ucul lho. Pundi, Pak? Gedang, Pak. Gedang. Mbah di ngapus.
Dadi yo tenanan yo. Iki dadi sing tenanan Oh, sih. dadi tenanan. Ya. Engko mari ngono digambui terus adewe mlebu. Ah, Entok. gentian. Ya iki yo. Yo, dadi tenanan ya. Tenanan. Tenanan sing kereng koyo lek dadi macan ngono kok. Saman biasane macan lek menek-menek to. Biasane macan Aku lek maten ndak tau centingan iki. Aku lek centingan Wah, demite centinge sungkan. kepoten, centinge. Oh, centinge cepet. Demite sungkan iki. Ora iki macane tak sunat. Sungkan demite. Aku biasa iki sing nyeket coba dek pegel aku. Iki sok-sok gah aku ngene. Ndak sukses iki. Ndak sukses, sumpah ndak sukses. Wong lek megah api koyo ngene ndak sukses. Nah, ngene to, biasane saman macan to, dapuke. Biasane lak menek wit gedang. Menek son. Ya to. Terus menek ting, menek pring. Sarehne iki mengjaran. Iya to. Iki. Iki menek lampu lho. Oh ben kesetrum. Ben kesetrum dia sih. Ora sekete ora enak aku main lampu. Seketane ora enak. Lah iki Seketane ora enak. Ayo Mas ditabui Mas, ayo. Dadi. Ora enak seketane lampu piye iku iki? Nah, iki lho, ayo. Was. Dijogo Mbak Kang. Wah, ini bisa ya. Ais.
Wandi budaya Beri tepuk tangan yang meriah. Wandi budaya. Ayo men. No. Persiapan. Alah. Wandi budaya. Adeko manungsa kurda rukuk sejati sampurna sujud wujuding sukma lan bareng nyawa sakabehing saka kala durga Bali ana papan gununge dewi-dewi Bali ana papan gununge dewi-dewi Gleger-gleger wangsula nugraha Gleger jager wangsula nugraha Gleger wangsula nugraha Gleger jager wangsula nugraha Wandi
budaya.